Wijaya. Kula Kangmas Ranggajati. Rumangsa sapa nek Kakang kaya nyidamu ing Cempaluk. Suwe banget pepisana Praja Srosari nalika semana. Nganti temeka dina iki, Yai. Kapanipun Kakang ora bisa katambal apa wae. Ning kalenggaring sira tumedak ning Gunung Kipas. Pangestune wong tunggal tampan ana Yai. Mas. Sangat anggen kula pundi mewah ana jijiman kula. Tak tombo tipe ing seporo-poro. Nanging ugi boten katalipun kula sugeng kula pundi. Ya. Yai Wijaya. Kabeh mau dadi kewajibaning wong nom. Kaya dening Yai Wijaya. Suwe banget ora ketemu marang pun Kakang wiwit dina iki kang sira ngaturake sembah tak tampa ya Yai ya. Menika leres matur sanget. Yai Wijaya. Dawuh Kang Mas. Rumangsa kaget jroning atinipun Kakang. Ing kalangan kang sira Praja Srosari. Tumedak ana ing sanggare pamujanipun Kakang ana ing Gunung Kipas. Banjur ana wigati apa Yai? Mas Ranggajati. Pangapuntenipun ingkang Kakang. Menawi pun Kakang nyarurusanipun Kakang Ranggajati Kepang Semen. Nanging menanipun wonten wigatos ingkang kula aturaken dhateng Kang Mas Ranggajati. Ana wigati. Yai Wijaya. Kula Kang Mas. Moro agekan ndak marang pun Kakang. Apa wigati? Menawi mekaten matur sanget. Ingkang ongkos pindah Kang Mas. Tenanipun kula ugi kapang sanget dhateng Kang Mas Ranggajati. Matur nuwun banget. Kula kepengin tuli kalujenganipun Kang Mas Ranggajati Janur dhateng Kang Mbok Arambani. Kabeh keluarga ning Gunung Kipas ing kalanggani pinayuan dening Gusti Kakang Jagat Kalis ing Sabala. Menawi mekaten matur sanget Kang Mas. Ingkang jagep angka kalihpun Kang. Tenanipun agen kula sowan wonten ing Gunung Kipas. Wonten ngersanipun Kang Mas Ranggajati. Kula kepengin nuwun sambiyantu dhateng Kang Mas Ranggajati. Ono Kakang ora bakal kendhat uwal saka pitulungan. Kalamun Yai Wijaya kersa njaluk pitulung marang pun Kakang. Menawi mekaten tutung maring kula Kang Mas. Ya. Kang Mas Ranggajati. Tenanipun panyunan kula kepengin nuwun dhateng Kang Mas Ranggajati. Wangsulipun garwa kula diajegaya. Hai. Yai Wijaya. Kula Kang Mas. Apa pun Kakang ki ora tuli, Mas? Boten. Pun Kakang ora budek. Boten. Apa bener kang sira njaluk pitulungan marang pun Kakang? Njaluk balining garwamu Gayatri swing tangane Sang Prabu Jakatwang. Menika leres. Yai. Rupane Sirosari. Ana paribasan bedah Praja Bandaraja Mewani-wanita. Sapa liya garwamu Gayatri kaboyong swing Praja Kediri. Sapa sing boyong? Ora liya Sang Prabu Jakatwang ing dina iki panguwasa tunggal oleh Praja Kediri. Nanging Yai wis to. Jagat iki garamba. Akeh panitya kang endah Sulistowarna. Sakliyane gati. Tekakno. Ana ing tangane Sang Prabu Jakatwang mengko kang sira bakal ijoli wanita sing Gunung Kipas. Kang Mas Ranggajati. Tenanipun kula boten tega menawi kula pisan kalian Jati Gayatri. Nalika semanten kula nate sumpah kalian Jati Gayatri. Menawi pisan kula boten sarengan kalian Jati Gayatri. Ketumpuan ingkang terjadi kula. Sumpahmu marang Gayatri. Nanging Dimas. Saiki pun jreng pentas sing dipanguwasa setunggal. Pindaning dewa mangejawantah Sang Prabu Jakatwang.
kae pindaning sarbulo kang gedhe. Kae menang kerai marang sosopae. Kawula sing ora sarujuk marang pangasane Sang Prabu Jakatwang. Saya-saya panggayu Sang Prabu Jakatwang. Yen ana sing pepalangi bakal nampa pidana. Ngerti? Kula ngertos. Tumindakipun Paman Jakatwang kapisan. Ngantos kula sowan wonten ing karsanipun Kang Mas Rangga Janur. Awit Kang Mas Rangga Janur menika ora wonten tengen-tengenipun Paman. Ora kae. Yo. Menawi panjenengan badhe nyuwun kaliyan Paman Jakatwang tartamtu badhe. Yai Wijaya. Pun kakang kalindih Sri Panguwasa. Pun kakang pangkate mung Sirapati. Sopo Prabu Jakatwang kae? Kae ratu. Wis tak kandhake bola-bali. Ratu kae pindaring Dewa Mangejawantah. Aja nganti diusik marang sapa wae kala ora projukti. Mula kandhiki Yai. Yen kang sira krondak eman aja nganti. Kang sira mojake marang pun kakang nyunake baline Gayatri sotane Sang Prabu Jakatwang. Kang Mas Rangga Janur. Sepeda malih kuwi wonten kanthi kersa panjenengan maslahaken karo saking ngatanipun Paman Jakatwang. Lajeng sinten malih kanggo suwun Oh, kaya ngono. Wijaya. Saiki wis wani kres-kres ana pangarsanipun Kakang. Mbok yo kang sira nalika semana pengalimi. Ampun Kakang, kowe dadi putra mantu sing Praja Kediri. Kowe putraning Rama Lebutar. Aku uga putraning Rama Lebutar. Gonmu sang minangka Senopati Praja Singosari bebarengan marang Kakang. Sumpahmu apa marang Kakang? Sapaya mukti sabepati. Rekoso Wijaya, Rekoso Rangga Janur. Kepenak Rangga Janur, kepenak Wijaya. Neng unduduhane apa? Nalika semana kowe dadi putra mantu Mesodar. Sang Prabu Kertanegara, sing Praja Singosari, kowe lali marang Kakang. Yen kowe saiki wis nyebut yen Rangga Janur. Kuwi kadangmu. Pindhane wong tuamu. Sing uga ana olahraga. Yen Wijaya sisan manah tak elingake. Yen kowe sing ngaku pun Kakang kadang semua. Ayo. Marang Gayatri. Mari menawi Kakang Rangga Janur. Boten pun maslahaken Nek upamane kowe balimu ora bebarengan marang Gayatri. tinimbang sarengan kaliyan Jenderal Gayatri ketemu kula endheng. Oh! Kenging menapa Kakang Rangga Janur ning kepalane dateng. Jogone apa kate kowe nyepalani karepmu Yai? Kowe eman marang panguwasanipun Kakang Prabu Senopati. Sing dadi andhan oleh Praja Singosari. Saiki menyang ngasal Sang Prabu Jakatwang. Sapa sing wani musik marang kawi bawane Sang Prabu Jakatwang. Nanging panjenengan kudu pitados kaliyan Paman Jakatwang. Ora. Aku ora gelem. Aku ora iso. Ayo. Piye? Bali untuk sarengan kalian Jenderal Gayatri. Ketemu pecah ke mawon kapan niku. Wes, kalau mati, lakon mati, Bapak. Iblis jajelaran.
rasa keplok-keplok ana sanggure pun kakang. Kula seneng kok Kang Mas. Seneng. Piye? Perkara apa diajak? Panjenengan kok iya tega. Kok iya mentolo. Dan Wijaya menika sinten, Kang? Katangku. Kadang panjenengan. Heeh. Kang Mas. Kadang priksa. Dan Wijaya menika kadang dalem. Kadange Kang Mas Ronggo Jani. Menapa kasopan panjenengan, Kang Mas? Ora Emot to? eling. Nalika ngajeng tesih timur dan Wijaya. Nante sumpah kalih panjenengan. Mulya Den Wijaya, mulya Ronggo Janur. Rekoso Ronggo Janur, rekoso Den Wijaya. Iki menapa Kang Mas? Nek panjenengan iki kadang tus menawi kadangipun Den Wijaya. Kok yo tegu? Apa keluput? Nggih. Luput menyang ndi? Margi ngaten Kang Mas. Upamya panjenengan duweni garwa dipun pisah kalih liyan sakit napa boten panjenengan? Aragan. Nek Wijaya kae ramojoke marapun kakang. Kanggo supaya balekake Gayatri saka cecengkramaning Sang Prabu Jakatwang. Pun nek kakang ora bakal tido paring pitulung marang Wijaya. Nanging sapa? Sang Prabu Jakatwang kae panguwasa tunggal ring Praja Singasari. Aku jejer kumung Sirapati. Kalah panguwasa ngersa dalem sampean dalem. Ngaten. Kang Mas Ronggo Jani. Nek ngaten kula ngertos. Kula sampun dang. Kula sampun tanggap. Kang Mas. Den Wijaya menika kadang panjenengan. Upamya badhe nyuwun tulung kalih ndam iki sampun pas. Namung nyuwun kondor garwa piyambake Den Wijaya. Ha kok panjenengan iki ora kersa tulung kalih kadang. Oh, kaya ngono. Kowe garwaku mojokake marang pun kakang. Yai. Nek upamane kowe mojokake kang supaya mbela marang Wijaya. Aragane. Yen ngono kowe tresno marang Wijaya. Kula tresna Den Wijaya. Iya. Nek menawi kula tresna sampun pas. Mergi napa Kang Mas? Den Wijaya menika kadang kula. Bener. Kadang kula kaibe Kang Mas. Nanging Kang aku Mas. garwamu. Yo kenapa marang sabelo marang Wijaya? Ora sabelo marang garwamu. Ing mengkone kalamun aku takon kripe marang Sang Prabu Jakatwang. Kang Mas Ronggo Aku Jani. bakal copot palungku aku Senopati ning Praja Kediri. Nek ngaten kula ngertos Kang Mas. Pendrian ngangge sandangan ingkang adipeni. Mangan ingkang sekeca. Dahar menapa keman kelampahan jenengan Kang Mas. Nanging anje-anjeipun ingkang kadang Kang Mas Den Wijaya. Sepinggir kembali ingkang kadang Kang Mas. Atase kula menika impe kemawon. Kula ngertos barang apik lan barang ala. Nanging kini menapa Kang Mas? Padahal menika kalih biyen. Sumpahipun ingkang kadang kalih jenengan. Dan Wijaya disihalan Kang Mas. Dan Wijaya menika nyuwun maklum. Kijang saukil kanggo Den Wijaya kalih jenengan. Pemutik tresna kalih Den Wijaya. Nanging kini menapa Kang Mas? Den Wijaya menika sampun kagungan garwa. Nanging namung kawis nyuwun tulung kemawon kok panjenengan. Wes, cukup. ora kersa. Aragane. Sang saya suwe tetembuhan tak kumaki. Kaya-kaya pun kakang kuwi ora bener. Nek kabeh kowe melu mojokake marang panguwasanipun kakang. Aragane. Yo.
pancen kesabelo Brawijaya. Ing Gunung Kipas. Ora bumi sacegang mung gara-gara mikato ing papan kiri. Minggat! Nanging Kang Mas. Jenjang nek wonten napa-napa, sampeyan aku tutup kalian kula. Ronggo Janur. Dudu watake satriya kang jaduk. Watake wong wadon kang kembenan minting-minting. Kanthi dasar kowe nundung karo garwamu. Mongko garwamu kae bener. Raden Wijaya kae kadangmu. Ronggo Janur, kowe wong kang mendem kamukten. Musuhmu dudu Raden Wijaya. Iki metuwa musuhmu Ronggo Lawi. Sun
Janur. Ayo. Kowe nganggo tumbak Sumpara. Waduh. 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 Ronggola. Dengan tumbak. Kowe saiki. Kecekoro ono sajre jurang. Ing mong kene Ronggola. Kowe bakal kamangsa kewan gegara.